Yo, oke. Sing tengah nang lah. Sing tengah sing ning lah. Sing pertama ning do memang dua lah. Piye yo? Ini gak dawa ngono kuwi to, Mbah. Oke, mak digendek to. Iya, oke lah, asroi. Di mana ini? Iki kendang. Oke, kendangnya sapa iki? Kendangnya sawung gali. Sawung gali. Oh, sawung gali. Kendangnya orke sapa? Sawung gali. Sing ngono lho, kandhap. Oke, sawung gali. Kendangnya sapa Mas Piki? Arista. Oh iya. Oh iya. Jangan lupa tanggal 9-10. Jangan. Gambusnya tanggal 10. Tanggal 13. Ae. Oh, 13. Loh. Masih rapi iki masih. Terima kasih.
Nolong menit ae wis. Ini nek, mau enak. Kowe kok pindah kok. Oh, iki wis. Enak banget.